Nggih, sawetawis para kadang pametri budaya kepareng sowan malih lelangan suka humiring para pepundhen para pinisepuh para tamu ingkang katemben ngrahapi daharan wilujeng ngrahapi daharan kanthi mardu mardikaning penggalih sinartan sowanipun para kadang pametri budaya kira-kira sing iki jumbuhe karo swasana iki ya paripaksa sing laras nggih ana sowane Dik Ika ya Dik Ika. Abot rasaku mergone iki katemben ngrahapi daharan jano jumbuh karo swasana iki ora kaya nek ngaturake sawetara ngaturke ladrang ning gandeng sliramu jumeneng umpama kinantenan setunggal tiga sekawan ayun-ayun kewala humiring tindakipun pangapunten humiring para pepundhen para pinisepuh ingkang ngrahapi daharan nggih datang katelepen Bapak Joko Widodo sekalian garwa wilujeng rawuh wilujeng lelenggan monggo Mbak Nuri Mbak Ayu monggo para kadang tresna budaya sawetawis menika kepareng ngaturaken ladrang ayun ayun nggih Dik Leni Centilwati nderek jumeneng ya kene Dek kene ya iki khusus iki beda kowe kok mesti kaya ngono lho Her ya. Dadung dhewe. Monggo para kadang dados. Serana iku ketemu
lamuramu lho, Dik. Iki lekku anu kerisiken, lekku gerong. Mergo iki kena pangaribawane. Lah piye to? Iki lho, cah iki lho. Mah, aku manggon ning mburimu koyoke kok ora sedep ngono lho, Dik. Marai ra konsen. Marai ra konsen aku. Nek manggon ning kene piye? Nek manggon ning nggonmu ki tenan lho. Aku pengin awor kowe iki gur wengi terus. Ora enek awalne aku pokoke. Awor karo kowe gur pengen wengi terus pokoke. Lah ora roh marai. Oh lah iya. Rada blaber. Pon? Seinem. Studio 1 Sragen disiarkan langsung dari pemancar 47,6 MHz Nuri Norma. Radio channel Opo Payu. Studio 2 diajeng Ervina Ayu Ningrum. Mikolo sukati lentol senengi banget ora bisa kumpul ngono ya ngono banget seno garing kudu eling sing Studio 4 Studio 3 dari pemancar Demangan. Oh sajake engko Sera. Nggih Sera, sajake potensionis dodol iki. Iki cek kenceng kok. Nggih. Wong diputer ceklik ngono kok malah bablas kliwat. Balik. Kudune iki nek potensio iki cek normal. Iki nek diuntir munine ra iki munine iki beda. Bus. Ngobos, Mas. Padake apa wae to, Pak De? Ya, Dek. Malah Pak De. Oh, alah. Kaya ngeki dolanan yoga. Ya, Dek. No. Kepati malam minggu desa solo pancen rame. Iya. Sita apa ora mampir Pinepsa tapa
ngono raga wetu ngono ya ngono bablas kucing mas sing padha prihatin jangan ngesuk gak mepet-mepet wis moncal maneh tanpa turu atiku tansah disian amarga iling lupan semansin mutiara senene selengker kuning aduh makene sakit tetap harus milih-milih tak awemu tansah izin sing bakal jebol si kucing bengi wis montal manten tanpa turu atiku tansah disian amarga iling bubar sumanding mutiara nening selengker kuning matur suwun kripik gedang kripik telo sithik dang watarata sawetawis